Ganti hari sekaligus melawan panasnya bumi. Lagi ki esuk-esuk kok rasane awakku kaya digepuki to, Cah. Lah awak iki rasane lara kabeh, tapi dina iki ya jatahe ganti hari dadi ya harus siap-siap ya, Cah. Dadi ning kene iki tak siap wae iki eneng tas, kaos, ning kene topi barang, eneng parang, eneng pacul, eneng kuwi kok kathoke barang dikatutke kuwi apa ya ora kathokan le. Heeh. Apa ya. Dadi iki langsung siap wae langsung mangkat aku. Lah dene selek kawinan dadi iki langsung tak setar wae motorku langsung mangkat ya, Cah. Lah terus ora let suwe iki aku wis tekan. Lagi iki ladange sing arep dikerjani dina iki ora ada ya, Cah. Dadi kono ning mburi omah, ning mburi desa kono kuwi. Lagi iki aku wis tekan ning kene iki langsung digaweke kopi ngene iki ya, Cah. Karo ngenteni koncoku sing sijine iki urung teko. Mbuh, wong iki ning ndi kok yane urung teko. Jadi ya seperti biasa, iki karo nunggu koncoku ya karo ngopi ngene iki ya, Cah, karo menikmati gorengan ngene iki. Lah ning kene iki karo bahas-bahas opo-opo kabeh tak bahas ning kene iki ya, Cah. Pokoke wong sedesa iki tak bahas kabeh ning kene iki, dengan-dengan opo wae. Dadi ning kene iki ora kur wong sing demoke ya, Cah. Dadi gombalan jemburane wong barang iki wis dibahas kabeh ning kene iki. Lah iki ret suwe koncoku teko ning kene iki, ya kuwi koncoku ki ya, Cah. Niku wis koncoku ya sing ngene-ngene iki. Dadi teko kere pun tanpa merasa bersalah langsung njaluk kopi ngene iki ya. Ngene iki terus ngopi bareng-bareng. Nah, terus ngengko nek rampung ngopi niku langsung mangkat kerja ya, Cah. Dadi kerjane dina iki rencanane arep macul gawe nggon tomat jarene ya. Dadi langsung wae ning lokasi ngene iki macul. Jadi cuacanya ya jan cerah ya, Cah. Iki langite reneng lampu elek. Langite iki biru jan biru sebiru hatiku ya. Huhuy. Lah dadi iki dina iki kerjane ya ngene iki ya, Cah. Dadi macul ngene iki gawe nggon tomat, areng nggon tomat jarene. Nah iki tak sepilke wilayah kerjaku, Cah. Nah iki ning mburi desa ngene iki ya ukuran dan iki wah jan panas ya ngene iki, Cah. Dadi ya sepanas hatiku saat melihat kamu bersamanya. Lagi aku kelenger ning kene iki, Cah. Iki kepanasan ya. Udah biarpun panas kayak gini tapi tidak meruntuhkan semangat kami ya, Cah. Lagi ini tak sempat kayak konten toh, Cah. Namun kesel panis-panis yang ini kan macul yes. Tak selingi kayak konten ini ben ra kesel ya. Nah, terus iki ceritanya iki singkat cerita iki wis siang ya, Cah. Wis makan siang. Dadi iki mau ora tak syuting le mangan. Soale ngopo le lagi lawu iki padha kabeh ya, soale bar padha lebaran Idul Adha ini mesti lawu iki daging kabeh. Lah terus bar madang iki lanjut meneh ya, Cah. Lah mungkin ceritanya wis rampung le maculi. Lah iki gari ngecer kohe ayam ngene iki ya. Lek kuwi apa sing disebar kuwi apa? Lah kuwi iki telek pitik ya, Cah. Kuwi nek ngarani do ngarani petani muda iki jarene kohe ayam. Nah, dadi ngono kuwi. Bar disebar ngono kuwi engko terus dikai pupuk-pupuk sing lainnya terus ditutup terus dikerupi plastik ngono ae ya. Nah terus singkat cerita meneh iki ujug-ujug wis sore. Dadi ning kene wis wayahe seren. Dadi wayahe seren ini tak sempatke karena ning kene iki nang tukang salon barang dadi sudah cukur sikik ngene iki ya, Cah. Men ganteng. Dadi balik-balik tangan omah iki ganteng. Lagi karo do cukur ngene iki ternyata wis sore to, Cah. Lagi guys tekan wayahe seren. Dadi cukup semene wae videone ya, Cah. Ketemu meneh ning gendari sing sesuk meneh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.